tahun 6 nih. Ya kur ngono kae. Lah ya. Ya makane aja ngrusuhi sing 6 genti. Aja ngrusuhi sing 6 lho ngendikane Mas Dalang. Aja ganggu, Mbak. Wes gek kowe iki fokus satu arah, Nok. Ora to? Nggih, Mbak. Pandangan lurus ke kanan. Nah. Disiliti ya. Akhir dandan iki ya sabar. Disingkur tegese. Iku sik lho sik mirsani ibu-ibu kedangan soko. Riki Bu, leres. Oh, kirang-kirang mriko. Wis, ripun Bu. Kene muga kene. Kok muga kene? Men ketok. Ketinggal boten. Sindene do sambat arep munggah. Ayo ayo. Panggane digawa nang arep kudune men ora nyamping. Nah iya, ayo. Alhamdulillah mengiki awake dhewe sowan ana ing pelatah ya ing laladan nang Sri Lor Kalurahan Candirejo Semanu Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Iya. Alhamdulillah mengiki kanthi kahanan sing jan nyenengke makmu. Iya. Papan bawira luar biasa lan ora sebaine tenan. Ha iya. Mengiki awake dhewe kepareng sowan minangkani ya kuwi adat lan ujube para warga ing nang Sri Lor lan nang Sri Kidul. Iya. Anggone wis nganakake lan wis nglakoni ya kuwi
sepisan bersih dusun nang Sri Lor lan nang Sri Kidul. Uga sing keloro syukuran Bale Anyar sing syukuran Bale Padukuhan nang Sri Lor ora ngono. Bengi iki sing mahjan. Pancen lokasine luar biasa tenan. Iya. Balene gedhe, gedhe. Tinggine iki ya kepara 5 meter punjul meh 6 meter. Iya. Mula kelir semene dawane semene dhuwure mlebu. Ha iya. Mulane kuwi. Iki semene iki dhuwure iki sih turah dhuwure. Iya. Mongko iki we nganggo trap, ijik nganggo trap mendane nek ora nganggo trap iki kelir mung ketok cilik. Ha iya. Sangka gedene balene, sangka gedene balene Padukuhan. Iya. Alhamdulillah. Nderek mangayu bagya ya awet wis kelakon anggone warga ing nang Sri Lor lan nang Sri Kidul nganakake bersih dusun uga ngresmekne Bale Padukuhan nang Sri Lor iki Pakmu. Ha iya ngono. Pancen luar biasa ya nderek memuji lan ndedonga wae. Muga-muga Sri Semara Bumi ingkang mapan ana ing bumi kene nang Sri Lor lan nang Sri Kidul bisa semula ranggone ngayomi para warga ya para petani banjur sumrambah ning kalurahan kapanewon lan kabupaten lan sak kabeh sak wilayah. Ya amin. Aku yo ndedonga muga-muga kanthi anane bersih dusun iki para warga para tani sing mapan ing Tegal kepanasan sing kagungan ingon-ingon raja kaya itik iwen ya muga-muga tansah ngrembaka. Amin. Panene melimpah kasile akeh ora ana sing rugi sitok-sitok. Amin. Lan tak jaluk pamujine ya muga-muga sak pungkure adicara iki sak pungkure ngresmekke Bale Padukuhan lan bersih dusun iki warga ing tlatah kene nang Sri Lor lan Kidul tansah pinaringan rahayu kalis ing sambikala ner ing rubeda. Amin. Ya. Dungane sing apik-apik. Iya, sing apik-apik ora ana donga elek iki ora ana. Ya. Donga elek iki mung gresula janjane mulane kuwi. Oke, contone nek kene wong gresula oke. Oke, sing nyaran kuwi utama. Ha iya mulane. Ana ngepreng kok iki ekspresine ora nek serem-sereme blas. Ha iya mulane, mulane aku kudu guyu. Iya. Kagemae kae. Ha iya. Pikire iki serenge kaya swargine aban, terus jebule kaya lek marwata kawer. Ha iya ora apa-apa. Ha iya karang dewe-dewe, cara ora semono awake ngono malah swanger serem kae. Iya. Mun dhisik jamane rambuté gondrong. Iya. Wis kaya Metallica. Iya. Metallica wis kuwi pakake. Iya. Ya mong kari ling lakoni, iya. Kabeh kuwi tergantung ujub lan dungane tergantung lan jawabe. Iya. Bengi iki mapan ana ing Bale Padukuhan nang Sri Lor, mapanipun wonten ing wisata area wisata Telaga nang Sri. Iya, kuwi ngarep kono kuwi. Iya. Engko nek ana wiyaga sing angel, nek ana wiyaga sing mbling cemplungke ngono wae. Iya. Dipangan karo iwak-iwak gedhe. Ha iya. Dayane lho kuwi. Delalah sing nakal sing demung kuwi, wis. Baya kepruk baya. Wis ora kaget, ora kaget. Ha iya. Iki ya mung sekedar info. Sekedar info kepiye? Alhamdulillah pengelolaan wisata Telaga Nang Sri oleh juara 1 kabupaten 2021 lan ana ing 2022 juara 3 provinsi 2022. Alhamdulillah luar biasa. Hayo sangka guyub rukune para warga ing kene kelompok sadar wisata ana ing area wisata Telaga Nang Sri iki ya sing iso mewujudkan kekompakan solidaritas lan ya perkumpulan sing pancen diutamake ya keterbukaan ya dan adanya kekompakan dan tentunya adanya anggaran. Nah iya. Mulane kuwi kabeh kuwi serba suki mawa beya. Iya. Nah iya.
mulane kuwi penyaron nek penyaron ora serba suki mawa beya iya penting wis diweki rokok warna kuning wis bahagia kuwi ae mulane kuwi rokok batako iya alhamdulillah mengiki uga disengkuyung dening bintang tamu iya ana Mbah Baut karo Mbak Niken Sarintem iya ditimbali diaturi supaya ne tindak panggung bae iya di sepoti metaraman mas odok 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 oh iya urung teko. Oh ya, urung rampung. Ayo. Tiwas ngonekne srepek. Ayo. Jebul urung sawega, urung. Agi masang idep. Iya. Nah, mulane kuwi. Santai. Ayo. Mulane kuwi, ayo. Ayo santai-santai. Ah di karo nggo nunggu. Iya. Awake dhewe ya nggo apa? Kanca-kanca waranggana. Nggo iya. Ana wah variatif. Iya. Ana sing sepuh, ana sing muda, ana sing sedengan. Ana sing remaja, ana sing bayi barang ya ana. Lah iya. Lah iya toh. Aku dumeh lucu anjir. Ha iya. Ki awake dhewe ya kanggo patuladan, iya. Mukane ya ngonekne kengaran Sinom Parijoto. Wis urung? Wis. Udah. Bar sekolah kaya. Serampatke awake iki. Ki saka ngendi iki kira-kira? Paut. Ha iya. Rak ya langsung disambut dengan riang gembira. Ayo. Wis kangen kok ya suwe ora mirsani. Ayo. Wah. Ulanti baute kok ana kunci Inggris. Ngisor mawon, ngisor mawon. Ndak kangelan anjlok. Malah laden. Kok le kok wedange ya mung separo. Eh. Jenengan iki bintang tamu. Wah, aku piye? Awas dicapuk bintang tamu ya wis lunas kok ya malah. Gale. Alah ta. Sen jenengane ora. Digendong mawon tasnya digendong. Wah. Ayo. Tepeng mik.
Nyuwun pangapunten. Pripun? Ya kula niku mboten mireng kok kinau ditimbal. Bojo kula niku tesih ical. Lah kok ical kuwi to? Lah duka wong kula met niku. HP-ne kento nenten griya. Ge paling sing golek sing lanang. Iku ora nggo bojo modar aku iki. Tenang wae ning Butia. Heeh. Tianu. Ngaturaken wilujeng dalu sedaya kemawon warga masyarakat wonten ning Nangsri lor lan kidul. Lan kidul. Nggih. Berarti ning tengah-tengah. Lah niki nek mapane teng Nangsri lor niki. Oh, nggih, nggih. Sugeng Riyadi. Nggih. Maaf lah. Terus dangu bocah mboten pilamane. Jelas. Jenengan to tambah bagus. Nah, mesti kok njaluk pitrah ngono. Ning jenengan ketinggal bagus mergo kula mekalah dadi wong elek. Nek jenengan bagus kula sing elek. Nek upama kula niki gak kalah dadi wong elek, wipti-wipti. Padha-padha bagus. Nggih. Niki wulane tesih wulan Sawal. Nyuwun pangapunten ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Sinaosa mboten sempat sami salam-salaman, nanging kula pitados wonten ing ati sampun saling memaafkan. Langgeng. Pak Lurah, Pak Dukuh nyuwun pangapunten. Niki umpama jeng dikurangi hitungane kula nderek. Lah tenan lek dhek hitungan ki suaraku bening, Cek. Oke, sanggup, siap barang tekan saiki. Wow. Hancur suaraku. Nah, ya wis dadi ciri khas. Saya yakin iki mung mergo faktor cuaca es krim itu lho. Ekstrim kok. Es krim. Pak, lha yo BMKG ki cuaca es krim ngono kok to. Lah kene ketemu ora. Waalaikumsalam. Lah kene ketemu. Wis tak umumke ora arep teko. Aku wis mantep nyawang Butia sida teko. Nganti yuk. Sebule iki ada rasa to. Waduh. Rasa rene. Mriki Mbak Niken, mriki. Dewe-dewe. Dias to. Mike. Kok rasa gaya jare dadi bintang tamu rene bintang tamu gone ning isor. Ayo nek ning dhuwur ya. Napa to jenengan ki kudune ki aku sing muring-muring kok aku tok tinggal ki mergane ngopo? Kepiye iki? Lho nek aku ki wong jeneng bobojoan amit sewu nggih kong nyuwun pangapunten. Jeneng bobojoan kok aku tok tinggal plencing. Bareng tekne arep ngerti Mbak Mega. Njur karo aku Suloyo. Lho nek ngomong terus terang. Syukur ora. Kak wong wedok ki ora entuk kaya ngono kuwi. Gemati awake dhewe ki ning endi runtang runtung digandeng rono, digandeng rene. Bareng arep ngerti Mbak Mega kok karo aku tok tinggal. Sengene. Lho. malah jare kon bersisan. Wes. Yo mesake nek mosok semene dicipes. Kudune iki sing nesu aku lho iki. Lah kok malah aku sing ora kalah iki. Ora ning ngene iki kepiye, Pul? Bolaku lho, Mas Tales iki. Lah yo tetep menang aku yo, Mas. Lho. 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 Kabeh tetep do nyerong aku. Ha iya. Tales. Wis ya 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 ya. Ora. Wis wis ora wis. Wis yo maaf-maafan. Nggih, heeh. Wong wedok ora tau kuwi. Maaf. Nah. Kebojoan kok ya. Kebojoan ngono kuwi aku nyontoni sing barang. Oh, samawah. Lah yo padha le semawah iki. Ngestu akan dawuh saderengipun kula nuwun wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mbak Niken kok dangu mboten. Mas Dan nggih, dos pundi kabaripun? Alhamdulillah. Alhamdulillah, pinaringan sehat nggih. Nggih, alhamdulillah. Minal aidin wal faidin mamlah. Mohon maaf lahir batin, kula kathah lepat nyuwun pangapunten. Semanten ugi kula, mboten enten lepate jenengan. Alhamdulillah. Nggih. Sami lancar sedayanipun. Ah, lancar. Alhamdulillah. Nggih, lancar ngangge Microlax. Rasa jendit-jendit lenggah ning kene piyai ora. Sing sopan iki piyai kok ya. Ayo kuwi kesopanan lho. Ya, kowe mengelokno piye ra? Mergo tekne ning si Mega. Heeh, Mbak Mega. Aduh, nek kaya aku ya ora level.
kok ngremehke. Mosa mega kok entuk baut. Barokah kanggo baut, musibah kanggo mega. Ning yo kuwi yo iso wae wong ati wong ora enak wong ngerti. Iya. Usia yo ana sing pucet ya aku muni ngono ki. Anu Pak, wis wani pasang status. Ora. Ning nggon stroberine iki. Stroberi pitok story. Ha nggon storine iki. Stroberi iki buat. Aku karep melu cah nom yo ora iso tenan. Ugi katur menika uluk salam kagem wilayah ugi dulur mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya Gusti tansah berkahi. Amin. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin marak sowan kula niken sarintem kalian bojo kula. Mugi katampi kantroning penggalih wonten ngarsanipun Bapak Ibu pandemen ingkang mirsani ringgit wajucal Mas Dan. Biasa. Sedaya mugi pinaringan sehat. Amin. Berkah barokah lancar. Amin. Sedayanipun. Amin. Kena ngopo kok bengi iki sing ditimbali awake dhewe? Mergane. Jane ora mergo tekne apik. Terus ora mergo tekne lucu. Terus ngendikane Pak Duko kok ora arep dijuko asepe. Lah biyen iki Amit ngampil korek. Nek dijiku asepe kene tak obongke, Pak. Maksud e iki men metu kukuse asep iki lak kukus to. Maksud e iki ngene lho, Bu. Biyen biyen bali sing biyen. Oh, sing kono. Rak ketoprakan peresmian nimbali awake dhewe. Kuwi dienggo lomba apa-apa iso juara. Alhamdulillah. Ya bisa so nek nganti iki sesuk dienggo lomba ra juara sing modar awake dhewe. Tanggung jawab soalnya aku wis ora duwe asep aku ning ngene iki. Aku ki yo ora engkang baken sing disuwun awake dhewe iki yo ming menungso lumrah kita sawantah. Pak Dukuh nderek kula nuwun sedaya mawon pamengku wilayah mriki engkang baken mugi kanthi menapa nika? Sing dusun ya. Peresmian menapa bersih dusun? Bersih dusun kalian ngiras pantes peresmian. Oh nggih, bersih dusun kalian ngiras pantes peresmian bali. Nggih. Mugi rahayu kanthi napa nggih, Pak? Nggih, pokoke rahayu. Terusno lho aja aku sik ngomong terus. Wingi tak rahayu kanthi kanthi jare asep, kanthi bowo. Bowo kanthi masyarakat mriki tansah pinaringan ayom ayem toto titi tentrem. Amin. Jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinongko Basuki kang KST. Amin. Basuki itu kakangane KST. Basuki lho malah bapakane kene lho Basuki tenan. Dadi nek ngomongke nganggo aja kurwaton. Basuki iki bapakane tuh kinem iki. Sapa jenengmu nak? Ku ben kenalan. Nggih, okay. Saken dawuh monggo matur nuwun. Niki kathah lamutan sing pun mlebet. Oh nggih. Niki nggih. Mangiklanke kanca-kanca kula iklan kaos. Beto-beto kaos. Oh nggih. Nggih. Ah kuwi di iklan Pak. Iso maca mboten jenengan? Kaos ke. Nuwun tulung. Pun ragu kula nek ngeten iki ragu. Oh nggih. Iklan kaos. Lho iso. Samping tim liver left. Ya Allah, kene nganu ngangsek pedale. Iklan kaos, tuk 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 ngono nggih. Tuk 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 tuk. Samping operator tim live streaming wonten mriku nggih. Nggih. Menika salam kagem Mas Daga Lovers. Nggih. Blend audio. Nggih. Persewaan menapa niku? Wayang. Persewaan wayang. Mas Guplen dan Mas Kopir. Leres. Nggih, leres. Mas Guplen dan Mas Kopir juga kru Mas Dan. Terus wong kru ki ngendi nek? Iki lho Pak ngisor dhewe. Iki tulisane cerep kaya kru bahasa EW kuwi diwaca kru. Wah nyekolahno pirang-pirang 10 tahun kek maca cerep dadi kru ki arep kepiye bocah. Kowe kudu sekolahno suwi iki ben iso maca jeng isine iki. CREW. Diwaca kru. Lho ora pekok to. Tulisane wis nganggo e kok iso muni. Uhra, lho ora goblok. Bahasa Inggris ya, Mbak. Bahasa Inggris, Pak. Oh, lha kecoba. Makanya.
kita itu harus bisa bahasa paling ora nek basa Inggris, basa Indonesia, basa Jawa, basa nasional, internasional harus bisa. Bisa. Misalnya nek basa Inggris ki paling ora takon jeneng. What is your name? Itu artinya siapa namamu? Terus aku jawab. Terus Dinan jawab, my name is Baut. Cali, cacal, cacal, praktekke. What is your name? My name is Baut. Tepuk tangan, tepuk tangan. Pinter, pinter. Cerdas sih. Sip. Apalagi artinya bagaimana? Where are you come from? Yes. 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 Where are you come from? Come from Jinggo, come from. Kose. Where are you come from? Kui tegese dari mana asalmu? Wow, my name is Lefa Merico. Merico. Oh, come from Merico? Yes. Merico nges Cirejo? Yes. Merico is huha. Orang ini bahasa Inggris ki huha kok. Huha ki tegese pedes lho. Kepedesan. Masa bahasa Inggris pedes ki huha. Spicy. Senang. Iya. Yeah. Yeah. And how do you do? Apa? How do you do? Yes. Wah. Terima kasih. Masa how do you do kok baut huguk? Ula kurang ajar iki malah. Ditetane busukna aku kowe iku. Ku tak kira kowe melu jelasno kene. Iya. Dadas monggo menika iklan kaos wonten samping operator live streaming ingkang badhe ngersakaken kaos Mazda. Mazda lovers monggo. Ada kaos lengan pendek dan lengan panjang nggih. Lengan pendek dengan harga 75. 75. Lengan panjang dengan harga 80. 80. Yeah. Tanpa lengan 40. Singlet. Singlet lho Mas. Singlet. Lebih yo sing komplit. Seporot gek mbet. Lengan tok selawe. Jadi kur nganggo nggon lengan ngene iki. Kasil yane. Tulisane Mazda iki cilik. Enten pian riki niki selawe. Monggo menika badhe dilayani dari teman-teman kru Mazda lovers. Nggih, Bapak. Matur nuwun lajengan monggo. Kata pamundutan kuwi wis kene iki kumpat 12. Ini pamundutan saking Parodino Mebel Kidul Semen nyuwul nyuwun sesudeman cakepan bawa ingkang nyekar Mbah Baut kalian Bu Niken. Amin. Niken ten cakepane bawane dandang gula. Nggih dawae sesudeman. Terus niken ten sawere 300.000 kagem Mas Dayusop 100, Bu Niken 100, Mbah Baut 100. Alhamdulillah. Saking sinten nika wau? Saking Pak Parodino Mebel. Pak Parodino Mebel. Aku ora ngerti le nganu kok wis ngetintis tekan nyatus ya kene iki. Ya. Saweran 300.000. Mbak Masdal 100, Mbak Niken 100, Mbah Baut 100. Lah urung matang kula kuwi urung kok wis nyatus. Us ora bareng. Piye tedungane iki ya sing kita flurke sekalian. Alhamdulillah. Satu-satu. Injih matur nuwun nggih. Alhamdulillah. Nek jeneng bebojoan ki duit sing nggawa sinten, Mas? Bojone. Wong wedok ya ta. Paribasan jenengan entuk kaya broke sing wedok. Bro, butuh apa-apa ngomong aku, butuh ronda, butuh rokok, ngomong. Rasa gawis. Aku kewirangan wis bola-bali gur arep njaluk duit kanggo tuku udut buku yo nganti sesorah yo yo. Wong wedok ngenten niku ketole kowe nek butuh apa helah Bu anu ridirku entek ora sang rokok ambekmu ki wis sengkas-sengkis tenan niku karo gayane butuh apa Bro butuh apa kari ngomong tenan ngono nek ora ridir yo dados mesti nganti mengkas mengkis kae nggih sendika dawuh saking Pak Pak Parodino mebel mugi mebelipun laris manis. Nggih, monggo laris manis. Nggih, monggo. Lajeng sugeng dalu Mas Da saking kula telutuh gedhang njonge nyuwun lagu kenangan langgam mangu jiwat ingkang nyekar Dik Mega salam kagem Pak Ipung sugeng anjay tugas nggih. Pak Didoyo angsal salam. Sugeng dalu Mas Dalang saking seksi perpawonan nyuwun podang kuning kang nyalirani Mbak Mega matur suwun.
Nggih, niki kan ten melih wilujeng dalu Mbak Cangik. Kula nyuwun langgam gubuk asmara komplit sak bawane langgam niku kula kentunaken dumateng anak kula Suradal ingkang wonten Gunung Kunir mugi-mugi diparingi sehat. Amin. Seger waras sugih kagem anak kula Nasti sik lagi mbobot mbincang menawi lahiran kajeng lancar. Amin. Derek Mamuji mugi-mugi saged kali sing sambi kolo gangsar lancar tapi saking rubito saking kolo mbok sumilah gaduan matur sembah nuwun. Kidung apa iki? Lah kali ngentosin jenengan iku lho. Ora iya. Biasa. Engko penajengaken. Niki enten sing mau ingkang apa ngresake sisi depan saking Pak Pardino wau. Nggih. Niki cakeman bawane saking Pak Pardino menika. Oh. Untung ra nampani duit aku iki. Aman iki. Aman, aman. Lah nek cara aku nampani dhuwit aku kudu maca. Nah. Wis kono. Pakmu. Wis sepisan ora apa-apa. Wis. Ijen wae aku. Bojoku sing bagus dhewe. Eh ndelok kahanan ning ngene aku. Bebojoan ki bunga susah dilakoni bareng-bareng. Delok-delok resiko tanggung dhewe. Lah ngendi bunga kono kok susah wong loro dijak. Ora, wis kono do cakno sing do entuk dhuwit. Ha iya. Pakmu. Eh ora krungu. Wis karep. Gawean kok nganti mbadek madekno wis kono. Yo, men, arek kepiye? Ora sah nangis. Kok iki tulisane dadi siji kabeh? Lah jenenge tulisan bersatu ya ngono kuwi kok ya. Jare bersatu ki, ndak kene berdua. Yo. Dandang gula dari Pak Pardino Mebel. Buat yeah. Aku ora wani aku. Lah ngopo? Ora wani. Lah ngopo? Gulaku ki tinggi. Awak semono kok gulane tinggi? Lek kering. Oh, kering. Rontang. Dandang gula ki tegese tetembangan. Oh. Sekar. Ora gek gula. Tak kira ki aku anggere areng gawe wedang gula e bojoku. Gulamu dhuwur, lek iki ndak enek dandang gula. Lho ora wani aku. Gara-gara ning kene kumat bayang. Jenengan kek ngendika wae teke ora nampa dhuwit mau ngono wae. Dandang gula pun dawahaken tresno sesideman. Sesideman. Tresno ku nek anti tiba kok nibakno ki? Dawah ki maksude engko dibablaske ngono lho, Pak. Oh, dadi kok nang pasar terus dawah nang Wonosari. Ayo. Yo. Nomor setunggal. Mebelipun nano-nano ngono lho. Nyah. Nah, cetho nang ngene iki ya. Mebelipun wah luar biasa nek ketan Kang Pardino niki sesideman anggitane anu anggitane tiyang kathah anggitane iki lho anggitane iki maksude ciptaan sing ngripta ki sapa persora ngripta ora melu tunggone Pak Pardino tunggone ripta iki maksude ki sing pencipta sing gawe lagu oh arang semen wah iki kok ora ngecor iki jago goblok mosok ge lagu ki nganggo semen pengalamane cetik. Apike dipripun kene iki bojoku? Ora maksud e iki pencipta lagu. Ora dicemplungke telaga jare. Kowe ya ora usah dipeh gedhe, Lek. Apa dikira gek leung kris-ngrisin ra gur padha. Nyatane kowe ngedhur telung bengi wae ya, opnam. Zaman semono ya, jahat. Lho wayane pe gedhe dhuwur nyatane aku mangan impus dalah-alah ya ora apa-apa nggo kekuatan karang andek andekno brengose kaya gatut kok aku kalah brengos sing ketok sing liya ora ketok ngopo ngopo brengos ayo teruske anggitane ki Haji Sukron Suwon kidola semen jalan karang mojo tak balik nih tobat aku repedot aku ora apa-apa ya ngapunten estu niki gara-gara jane mboten masalah tekne laris mboten lha terus kula niku mengemaneman sirup ngomah
Lha wong sak enek-enek korson segala meret niku kula entekke ndetetane gek gerok kaya ngene. Korson karo wafer. Nokson komplit kang dibutuhake. Iki tak nganggo ngene iki. Wis sak gelemku to? Iya ya. Geser lah. Ningku sik lho sik mirsani ibu-ibu kedangan soko. Riki Bu, leres. Oh, kirang-kirang mriko. Wis, ripun Bu. Kene muka kene. Kok muka kene? Men ketok. Ketinggal boten. Malah turu. Ngasinan dusunipun monggo warga samiyo mampir mebel jati akasia. Kose, mesakno ki. Mosok mebel ngelorono jati kasihan. Kasihan. Mebel jati akasian. Mebel jati akasia. Saged turun buyut. Sen pintu kursi sowa. Iku lho bu tulisane. Sofa. Fa. Wa. Sofa. Sowa. Wafer. Wawer. Wafer. Wawer. Viva. Viva. Kusen pintu. Kusen pintu kursi sofa, sofa. Ranjang meja makan. Makan lu. Wong jenenge wi ya iklan mebel ki apa-apa to. Meja makan. Meja makan. Ranjang meja makan. Meja makan lan lemari. Wah medene iki ngentek-entek iki. Mangan iki ranjange mangane meja lemari. Nek ora pirsa. Ranjang makan. Entek-entekane kok malah mangani barang-barang. Ya to jenenge rayap kok. Ranjang meja makan lan lemari. Iku kabeh su mahar dio dadang kula Pak Pardino mebel. Nuwun pangapunten Pak Pardino, mbok bilangin pun ngatur sinambi gegecekan. Injih. Urung Pak, lagune urung. Kuwi mau lagi. Betul. Isih nembang iki. Lese. Wah, satus dawa banget iki batu. Aya. Sideman ga. Nggih. Wong loro, Pak. Luwe bece. Paten kono. Bisa wangi sang kono.
kompak ya Pak. Kompak. Alhamdulillah, sedaya pinaringan sehat. Nggih. Yeah. Padahal nggih bandangan pinten-pinten dalu ning luar biasa. Jos. Wiraswarane luar biasa. Sedaya pinaringan sehat lancar. Niku sing tengah pun ngantuk-antuk. Pun lajengaken nggih. Nggih, monggo. Urip ana kompake kaya ngene Pak. Wit gawe wirung rambu do njaluk hak. Lah kok iso? Hakku, hakku. Ya kuwi senggakan tegese hake. Ya digongke ya. Ngono Mas. Maksud e iki lagune dirampungke. Oh tak kira kur kare ngegongno do bingung lur rambu kaya. Urip ana. Sampun kawula pinangkani sah nggih panjenenganipun Pak Pardino mebel. Nggih, sah Pak Pardino nggih ngedhuke melih. Maksude wis dipinangkani. Nggih. Dawuh ngestakaken dawuh malih Mas Dalang. Nggih, ya pamundutan mboko setunggal dipun anu pinangkani to dadi kersane ora ana sik apa utang ora ana sing ora dipinangkani. Nggih, leres. Nggih, niki nah niki podang kuning ten saking podang kuning saking seksi perpawonan kalian mujibat saking dene iki saking lutuh gedang junge saking dene biasane saking dene lanjut iki podang kuning sing dikersake nyanyi enten. Mau Mbak Mega mujibat sik dadi ya men ngantuk-antuk nah. Oh nggih mujibat ayo, moga Dik Mega jumeneng kajenge disepoti rencang-rencang. Nah, ya. Tok.
servis lek njuket. Lah wingi tak geng ngepres malah do rebutan. Piyayi iki nek langsing medun ngene iki langsung pricing ngono ya, Pak. Kowe yo langsing. Aku medun ngene iki mesti sirae sik. Pasti rae. Yo kejungkel nek aku ra iso. Lho kan atraksi. Mbak Mega selamat malam sayangku. Katerakan wilujeng dalu. Wilujeng dalu cantik. Agung warga nang Sri Lor nggih, kidul nggih. Nggih, nang Sri Lor nang Sri. Katerakan ugi minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Amin. Mbak Niken kalian Mbah Baut Unji. Pak, Pak, Pak. Ojo neng kono. Apa ta? Ngedangi. Men pandangane lurus. Jangan jadi pihak ketiga toh. Boten biasa. Pandangan iki ben lurus, set ngono lho. Jadi aja nganti set. Alah, wis men iso set. Aku ki wis taun nom neh. Ya gur ngono kae. Lah ya. Ya makane aja ngrusuhi sing nom genti. Aja ngrusuhi sing nom lho ngendikane Mas Dalang. Kan ngke. Ya delok-delok kebutuhane nek rujak ya mesti tak goleki nom. Tak gowine ya aku golek tuwa. Aja diganggu men komunikasi sik. Monggo Mbak Mega. Komunikasi. Komunikasi apa, Mas? Lah sembuh. Kira aku biyen yo ngono kuwi lho. Iki piye, Pak? Lagi yang jangan ki ngomong loro kuwi kelingan terus tak. Kelingan tenan aku. Nang endi? Mbah Dik, ngono telinga ya. Biyen ngono. Ker surat-suratan. Ora jamane, saiki nganggo WA kuwi wis tekan. Oh ning apik biyen. Lah piye? Lah pripun? Biyen ki mesti nganggo anu kertase ning gambare kae. Ya 4x4 sama dengan 16. Saiki 4x4. 4x4 saiki jip jip. Kaji. Monggo Mbak Mega. Kenapa ngujiwat duh nimas mustika nana napa mbah mbah urusan suara nyerah roh tua aku terima sedekung no yes. Wah amu gini kok nyuara kongon ini sembier no misalnya aku yuh isom bengok lantang kikur nek kentean bumbon wah amu ki juara mengku kurnek maido no ini kok nyambut gawe yes. Oh mula kok suarane serai maido mbah mbah mesti ngeyel lo wah aku ki ngeyel ki jane karakter Pak monggo Mbak Mega neng wa apa niku? Ya Allah, gelas. Kayak neng ngebar. Bayangke dek nom napa, Mbah? Gerku. Alah, jek. Neng gubuk. Mawe. Rabung. Monggo Mbak Mega. Mami resepi hati so ganggu mbak jadi ganggu toh lagi aku lak mau kewes matur tono ojo ngelirik Rene neng liri orono kae lo nengen olah kula nek kalih mas pes gek weki fokus so satu arah no ora toh nggih mbak pandangan lurus ke kanan nah disiliti ya. Akhirnya akhirnya iki ya sabar. Disingkur tegese. Tolonglah rakyat ningsun
seneng kono ya Bang. Ya melayu-melayu anggar bawa ngusibat dengan kaya ponteng periku mbah kaya tikus ke jepit ke yang periki mawon ya nerima pak wong jeneng kono ki gawan dalang bolak dilok ke tikus ketrek ya rapopo pak nerima wong sing bayar kono kono kan gawan dalang nek dalange ora mes ora merestui ora mungkin awake dhewe dijak. Ora apa-apa nak. Eh piye? Aku arep bagusan ora entuk pangan malah kursa ciloko. Arep kok tikus sing penting ora rezeki lancar ya. Iya. Nyatane kene tak pakani nggo tikus ya gelem ngono. Ki lak isin masalah lebaran to Mbah, bar salah gek maaf menleh. Oh iya ya nak. Nggek terus. Ora koyo aku mau kae lho. Cepi kacepi. Oh, lah yo offside. Tidak boleh dong. Lah kenapa bayang cempolo aku kok. Ora cempolo kok, gayor iku. Lho, kuwi wis cemburu ta. Ayo pancer wong jenenge wong sayang. Wiwit panas. Ilangke rasa kang sama tresna koso jane menreke neng ngendi aku ndelik ora entuk eneng kene ganggu konsentrasi nek mang brobos teng isor iki lho anu pak kudu ngotasmu iki ketok malah ape klip-klip neng mentala ora manggo Mbak Mega. Lanang mingun siwati yen nanggep kepati anjure kalisi
bukan ibu. Nggak kanebo ibu. Tisu kok kanebo. Kasebo. Kase bidul. Liring ini prakang waning emong tansah tak laeke kaweng batine jenengan nak pripun sekeng iringan ngene megae nek nyanyi lambene nyontor pokoke ngelokke ngono Pak ora jujure jujure aku ngelokno kepi megae nek nyanyi lambene nyontor yo ora mungkin lah terus berber kibar jenengan kan yo kabeh iki dipaske karo notasine to Bu. Aku ki yo sok kadang latihan ngono kuwi. Lah iya, AIO niki kudu jare kroncong ngono ki. Patokane ki jare telung driji. AIO EO lah tak yo tak praktekke. Oh, tumetos. Waspaku. Aku wingi telung driji malah blas ramuni. Pile ngopo? Telung driji. Anu, nek terusno ge anake. Mbak kesan pembungkan ku umpama lesekan kayu ya ujian ta Mas? Heeh. Oh. Berarti bubar gasik.
Hah? Bubar gak sih? Oh, ya belum karuan. Pak. Kenapa, Mbak? Ning aku biyen ki omongan sedidikne kelingan lho Bu yakin. Jenengan sesuk ujian. Heeh, ngono kelingan terus aku ngene yak. Berarti ngono ku ya, berarti enggak tekke tenang. Ya iya. Karepe ki kan besok ujian to sayang. Iya, kurtene yo. Jangan capek-capek. Iya. Biar fokus. Yang paling berat adalah ujian untuk mendapatkanku. Iya. Iya. Salto, salto, salto tak naik 50 salto. Ayo. Komentar apa nih Mbah Baut? Boten. Pun bon, boten manting. Niki rak wingi ulang tahun. Sinten? Selamat ulang tahun. Ya ampun, tajal pasti kamu selalu. Potong kue ya. Iya. Kok aku ini gak kalah no. Aku ulang tahun motong poman. Napa gur kue kaya wong tipis, aku motong poman. Dadi ulang tahun ping 4 aku pindah nggon. Kuwi tegese bangkrut. Lah wingi lak. Wingi lak dipreng. Dawuh. Wingi lak dipreng si. Wong sayang kok gawe nangis ya, Mbak. Oh, nangis. Oh, kan nangis lu ada tangis yang. Ngono ki lho Pak, nek sing jenenge sayang ki dipreng ngono ge digawe nangis ning ku digawe kejutan ben saya sayang ngono. Iya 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 iya. Kan, kalau boleh tahu dapat hadiah apa dari ayang? Nah, aku biyen gur tak tukoke kerupuk. Apa sayang? Dikasih apa? Kue. Hah? Kue. Oh, dikasih yeah. Kue. Zaman biyen. Oh, kue sing dipangan marai kemetyar. Apa? Tar. Dikasih kue. Bar mangan kue. Oh, oh dapat kejutan. Dapat kejutan kan namanya sayang. Iya. Semoga ulang tahunnya Mbak Mega dengan bertambahnya usia semakin menjadi pribadi yang mandiri pintar, lebih dewasa, selehan, lebih dewasa. Apa yang dicita-citakan terkabul dan juga bisa mengambil keputusan. Keputusan dalam hal nopo, dalam Mbak? Hal yang mengapalah dan wis. Ana terus nono. Terus nono. Baik, kula nggih ngapunten wingi kathah sing do ngepreng dikirane padu ning panggung tenan mongko ya. Nanti ana sing bengok, iki di streaming mah. Lah itu berarti berhasil prengnya. Lah iya. Lah bojoku lan tau tak preng iso padu tenan kok. Lah tenan. Lah tak preng mobilnya kan ora nang kono mobil. Lah tak preng tak gadekke. Lah pripun to jenenge? Tak preng kurang kur tak preng, ya terus jurunan nebus kae gek rampung. Wis tinggo dite. Ono ulang tahun iki kudune diadiahi mobil kok malah mobilnya digadekke. Kan tak prank iki lho kurang. Oh, dadi ramati sing kejutan, mur kejutan iki. Ramati sing wong lanang niku benten-benten ngaten ya. Ya, ada sing romantis itu dengan diungkapkan, ada juga yang romantis tapi tidak diungkapkan. Ya, aku sering tidak diungkapkan. Gur-gur meneng gua aku. Tidak aku ungkapkan. Ayo terus kena. Makasan pepulangan Mbak Mega, Mbak Mega. Piyayine sing. Metu kono wae, metu kono wae. Eh, lho, mau to
dereng dipinangkane mau? Apa? Nganu pedang kuning mau? Ah, mangke mawon lho. Oh, mangke. Oh, di maneman menoja saya, saya. Iya. Di maneman. Alon. Amit sewu nggih, Pak. Mbak Mega badhe lewat. Sing nuntun aku wae, Pak. Nah, nah. Hati-hati. Sikile sik, sikile sik ya. Lah iya ora glungane sik. Lho, ora kan iso ngene kan nek sikile ngene sik. Monggo, lajeng napa mele pamundutan. Nah, bokonge, bokonge, bokonge. Nah, pas. Cokoknya bojoku lunggu kok weteng esek ayo lagu jeneng wis tuwa ki yo gek iya halak kepiye piye ora lunggu malah ngene iki kepiye to karo lunggu ki aku kok menarep ngadeg rambatan golek barang-barang kasih malih yo kasih kunci gubuk asmara gubuk asmara sinten monggo sinten ajeng dikandhi supados majeng wonten ing pabaratan nderek kula ingkang pundi. Nah, kok nderek engko. Lha kula kan ora dijak kok nderek. Ora mener meneh. Nganu sing milih kajenge Pak Dalang, Mas Dalang. Mawon sing milih gek kula sing nyadi. Ampun jenengan mawon. Milih gek sing nyadi padake milih kacang. Oh iya Dik kan. Kok jenengan mawon. Apa jenengan mawon? Jenengan mawon. Jenengan kula niki jan gemes. Kok malah dadi nggih nganu mawon anu urutane mawon. Wah, kaya kecethit dadak durutke iki do waras iki. Maksude maksude iki giliran, giliran giliran. Giliran. Kaya arisan nganggo giliran kru ngar nyanyi pi nganggo giliran. Oh ya wis. Nganu kaya. Selanjutnya, selanjutnya. Heeh. Ah, monggo selajengkan Mbak Anggi. Ya. Ayo. Etika orang Jawa ki nek piyayi putri arep medun ki padha-padha wong wedok nutupi. Ora malah jenengan arek ngeranggeh. Melu nutupi. Jawa ki jawane dinggu. Arepku ki maneman nganti ketutupan ngono ki mondok. Lara. Situ ora mener niat baik. Ditenggani Pak Lurah, Pak Lurah. Sehat-sehat Pak Lurah, alhamdulillah. Pak Lurah. Iki wae pesone Pak Lurah, aku rada mriyang. Ning nek aku ki rung metuk bae kaya rung piye. Musim Pak, sekarang musim. Dadi monggo ngatos-atos. Dadi seniki niku nggen tempat bersejarah niku. Kae museum. Oh, salah meh. Mbak Anggi selamat malam no, Cahayu. Dos pundi kabaripun? Alhamdulillah sehat saya. Kok saya langsing ngene piye resepe lho? Diet. Diet tambah lemu mboten nih. Niki lah amu are langsing kepiye? Mama genah tambah lemu wong wingi. Cepake obat apem ning bapak amu. Kon diet kok turahan jir-jiran apem dipangan. Lah yo ngembang. Ngawur wae iki aja anu malah dipangan. Lah wong setetes pe dadi bunder kok ana keturan semono tentekno to, Bu. Tak kok iki dicepake. Dladreni apemku ya kokean ngono. Ha ya. Ya tentekne tak pangan. Lho dadi apemku nang endi-endi? Kok nang endi? Di Anggi niki wonten panyuwunan lelakon. Nggih, lelakon. Wonten ten ning cereng gubuk asmara. Nggih. Nggih. Gubuk asmara monggo. Gubuk asmara. Kok tak mimik air kelapa. Oh, mimik air kelapa. Kelapa. Oh. Ngono kuwi lho, Pak, sangune air kelapa ora kaya jeneng. Kowe iki air kelapa ki anu air saka luar negeri. Lah. Kok iso? Degan. Degan iki kegiatan ora kok basa Inggris. Lho kan kan de, kae kan basa Inggris. Ora THE ning DE. Oh, D karo E, DE GAN. Enek-ene degan. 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 Kapan lek ora bener. Basa Inggris. Ayo Mbak Mega. Mbak Mega. Mbak Mega. Ayo. Kadang iku ki sok padha karo Mas Dalang lho. Alah, apa kok sing tak pikir Mbak Mega. Nah, aku yo tetep kelingan kowe no. Sapa ro jenenge sapa? Iki nek, heeh, sapa? Janjane jenengmu ki sapa? Mung ale kemutan terus, pripun to? Yo ora kudu kelingan jenenge kan iso kelingan pasuryane. Mbak Anggi. Mbak Anggi. Ana lagune, Pak? Anggi, Anggi orang. Anggi, Anggi. Ora.
Ayo, Mbak. Enak. Di bawani. Nggih. Oh, bawani nggih. Anunan lakon wonten gluduk asmara. Gubuk. Pas ana gubuk ana gluduk. Ayo. Kagem pandemen ingkang mirsani, sedaya mawon ingkang streaming. Kata sangat sing salam-salam Jakarta. Munut Pak Nardi dan kawan-kawan. Pak Nardi. Pokoke jan sak dunia. Duas, wah pokoke dober. Aku moco nganti tele-tele entuk rong larik. Nggih, monggo. Ngingkar ngingkur. Nah. Mbak Anggi iki yo piyayi kene. Juang rasah neko-neko. Putrane tesih alit nggih, dados. Wiwitane ningkar ningkur. Suara kok ilah halus. Kayak batu yang Mbah Baut. Wah. Ora apa-apa, halus mau. Ora disepil, disepil. Buka. Halus napa badan? Napane? Iki ikete nuwun sewu. Enggak masalah, tenang. Calon profesor tak teragati. Lho. Pak Lurah. Pak Lurah. Sudah diresmikan Bale nang Sri Lor nggih mriki. Besok sebentar lagi lapangan bola nang Sri. Tempat wusal. Futsal. Wingsam yen ke mutan lelampahan kangka aku to, Mbak. Kok gedhe-gedhe wonten iki napa to? Remen aku diajeng. Ning padha lho, Pak, pawakane jenengan karo Mbak Anggi iki. Ning aku kok nek entuk Anggi ciloko iki. Lah apa? Ya pripun? Lah njuk anakku arep sepiro. Lho prage kurting krinil kaya ya. Goro le gek do raup le, gayo. Arek kepiye? Rasa gawe omah gede-gede kayak gelar bagor baik. Yuk anak-anak apa yuk paling yuk anak-anak yuk apa yuk orang yuk dicukup digiri ane yuk coba pun yang semenik ilip keturunan harus sepiro berapa yang semenik omah omah lana yuk biasa nih yuk oke-oke yuk piayi cilik duduan karo piayi gede ya aku ibu seneng judulnya dewe-dewe lho masa aku karo Anggi dua cendolan gede wong tua ini ayo no terus no terus no terus no tulus nadian nenggu buk asmara semangat ya bung anu mas ala ditonyo monggo Mbak Anggi yen liwat aku Oh,
gayane mantap. Jos. Nganggo wis. Wis ora ngono. Mangke kesel lho, Mbak. Ngok hiperaktif. Hiperaktif. Lah nek mboten hiperaktif mboten ngliwet. Mbak, putrane aktif nggih. Mboten niki mung reaktif. Jenengan tanglet, tanglet pripun wae, Mbak? Mbak, putrane aktif nggih? Iya dong, dia minum semen tiap hari. Tak kira batu ABC, batu baterai. Kaya nggon iklan ke lho. Ora niki senengane. Ketoke do seneng bak nek iso nganiaya aku to. Lha yo wangune iki yo jenengan dianiaya. Oh yo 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 yo. Ora disayo sayo. Ayo Mbak. Ayo Mbak. Jaluk tulung Mbah Baut. Hati-hati no. Nah, terus nek bojoku terus untuk pawon terus. Hati-hati. Terima kasih. Mbok tulung Mbah. Nika mang suka ke mriki nyuwun tulung. Apa tanggane nika mang dalek ngarep mawon. Utanggane, Pak. Jatahmu ki ya nyat mangune usung-usung ngono kuwi lho, Pak. Mau wis sinoman lho, heeh to. Saiki tak ngono. Was. Was. Sisan riyo. Was. Iku yo nawa nggawa tangga tak kendangi kepiye nempul, Bul. Eh, iki jenenge tangga warsita, jati lan tangga warsita. Tangga warsita. Oh, iya dek bener. Wer. Iki nggo medhun sinden. Nggo medhun. Ha iya. Sinden. Lah mulane niku. Niki enten mang waos. Oh, nggih. Ulah. Tek ning nganggo tangga pe munggah semono dinggoni dhewe. Njur difungsikan. Tanggaku kok tak ida-ida. Tangga. Nek yo iki lho. Nek salah kaprah iso dadi padu lho. Tanggaku gur tak idak-idak ngono. Lha kok sing nggowo aku, berarti kan tanggaku tak idak-idak lho. Wi, iya. Kok sing nggowo aku kok. Saking Mas Gigih. Nggih. Nyuwun kudang anak kalih tali kotak. Oh, nggih. Udang anak damel lucu-lucuan Mbah Baut dipangku kalih buniken sarintem kalih vokal niken sarintem mawon nggih nggih dawah sami-sami. Iki maksude kepiye Bu? Lah iya tak teruske dhewe. Wong aku ya bingung. Nyuwun kudang anak kalih tali kutang. Yeah. Kudang anak damel lucu-lucuan. Mbah Baut dipangku kalih buniken sarintem, kalih vokal niken sarintem mawon nggih. Kuwi kun herek-herek-herek Mas Gigi. Nggih, matur nuwun. Nggih. Kuwi karepe iki jenengan kon ngudang. Herek-herek-herek. Anu wae engko le prakmen nang mburi wae Bu. Kuwi maksude gur kon ngudang ki lha wong nek jenenge dikudang ki pitah e. Mbah Baut dipangku kali Mbak Nina wis ngene wae jenengan kudang Mas Dan jenengan kudang. Iya. Nang kinto, nang kinto. Urung-urung iso. Eh, wong urung dikudang wis polahe kaya. Lah biasa mah anak aktif kok ya. Ngapa dadak ngenteni dikudang nganti kaya. Anak saya aktif. Iya, dia kan minum semen tiap hari. Nang kinto, kintang kinto. Urung apa-apa nang kinto. Men dikudang sih, ayo Mas Dalang jenengan kudang. Aku orang dia anak ya orang bisa ngudang. Maksudnya ngudang mawon, nek ngudang otok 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 apa pun. Wah, biyen kene saiki karya trek. Lato kuwe rusak. Ana ngudang.
Wah, wis angger tekan lato-lato wis. Ha kepiye wong anak semene gedene kek kepiye kon mudi Mas Gigi. Mas Gigi ki aneh. Iya to yo. Wis semene kok gede. Ada kotak bocah gerang ngono. Cah tuwa. Bocah tuwa. Nggih, monggo lajeng dikersake tali kutang. Ki ajeng dipinangkani napa badhe menika? Manut. Napa? Manjuk ngerien. Dek biyen wis tak tukoke wujud tali sakutange saiki ne la kok ilang sakutange. Sak isine ngono. Lah apa nih? Sak sak slis. La kok ilang sak slirane. Slirane. Ning kotange melu ilang. Menyang ngendi? Tanpa kutang. Nek jeneng ilang nek sak celirane kan tak ilang. Goblok ora niku. Ora ora ge mergo lagune tali kutang ge isine gur kutang terus. Ora yo nggo neda iki tegese tali kutang ki lagu ning ku ngemu teges apik ngono. Oh, senadyan judule tali kutang ning isine apik. Isine. Pak Lurah. Pak Lurah yo. Judule tok niki tali kutang ning isine wow. Tenan Pak, sejarah niku. Pak Lurah. Nyuwun pengayoman. Kok isine jur isine. Monggo, yo. Monggo. Biyen wis tak tukoke wujud tali sakutange saiki ilang kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra nyabari opo lali kowe karo aku iki yen regane 1003 iku wujud katresnanku jare kowe melu aku dak kok mlayu kurang larang bukan sane kowe ilang pengen dikon golek ali kowe lan
iso serasi serasi ngopo wong ya larasane iso pas pas kepiye pas iso pas yo karo bojomu yo suarane entek ngapunten nyuwun pangapunten kawontenan kamat-kamat alon-alon sing penting sampun pun pinangkani wonten kirang langkung pun nggih nyuwun pangapunten leres mekaten nembe kirang fit nggih niku jane tekne jenengan ngedur awan wengi kebar bojo to nggih. Nggih alhamdulillah nganu. Nggih alhamdulillah niki ya karena cuaca iki. Cuaca. Panas dadi ya perlu es, dadi pokean es dadi ya. Lah nggih. Panas dingin nek kula kan penyakit, nek jenengan hal ini kan panas dingin karena karena ada sesuatu. Iya. Ya dalam hubungan itu harus seperti itu. Kalau yang satu jadi api, yang satu harus jadi air. Nggih kula ngrumangsani. Oh lah berarti wes pas pak. Satu jadi api, satu jadi air. Nah, lihat cerete sopo. Maksudnya ki nek sing siji lagi panas, sing siji ki iso nglermke utawa ngedemke. Ning hubungan ki kudune ngono kuwi. Konsisten. Nah, yang sae. Hubungane kudu konsisten. Mas Da. Konsisten ora sound system. Kowe kono mau rungku sound system ngono. Ha iya. Ngene kudu sound system. Sone penak. Matur nuwun. Monggo tasih malih menapa mboten. Tasih setunggal melih. Iya lah mbok kalih ngono. Ya engko dimbuhi apa? Ah setunggal mawon. Kek nor dimbuhi. Napa? Pedang kuning. Oh, pedang kuning. Sinten jenengan nunjuk sinten? Milih sing endi, Pak? Eh, terus e. Sing ndi? Urute. Urute mawon. Dik. Ha. Dik. Pia, Mbak Pia kuwi. Mbak Pia semene mlemendah. Mbak Pia. Iki sing jeneng Mbak Pia Mbathuk ki ya. Oh, jeje monggo Mbak Pia. Ayo Mas, sepati Mas. Kok tak tertanding iki semen. Wong senengane sok tau yo. Kenalan, Mbak. Asmane asli Mbak sinten? Nami kula Alfiana Saputri. Panggilannya Fia. Juragan Sapu. Alfiana iki juragan sapu, bapakne mulo dijenengno Alfiana Saputri. Nek umpama juragan sulak Alfiana Sulak Utri. Bener, yo kabeh iki ning urutane. Bapakku bakul bengkel jenengno Baut bener. Kene, bapakne juragan sapu, anake Alfiana Saputri. Lah nek aku jenenge Niken Sarintem. Iku urung dadi juragan. Ning kene ana, Mbah. Dalem apa? Ana sing ora entuk buka konter HP, ora entuk dodol pulsa. Wah, iki gayeng iki. Mosok Mas Dian. Lah kok saged? Iya, komplite Dian Indra Nugraha. Terus lah mesti nek buka apa buka konter mesti jenenge Dian. Dian. Oh. Ulah gen kula genten. Tak omongi tepenging buka HP ngeyel tentakne kewirangan. Lah. Lek Bardi. Lah. Lah kok iso? Bardi sel lho ora mirang-mirangno. Ora. Kowe ku tak pengen buka konter kok yo ngeyel to di aku. Tentakne kowe kok mirang-mirangno anak putu. Wong tua apik-apik tulisane Bardi sel. Lho ora gek ciloko ora. Mungkur tak kok dodol material kowe kok dadak buka konter. Sel iki seluler ngono lho. Lah iki Bardi sel salahmu apa kok kowe Bardi sel aku yo. Mirang-mirangke, Mbak. Kriminal. Jenengane panggilannya Mbak Fiat asli dari Patok Gunung Kidul. Minangkani pamundutan no. Menika dulur-dulur mriki ugi ingkang streaming sedaya ingkang mirsani. Lagunipun Podang Kuning. Mawi bawa napa mboten menika? Manut jenengan. Terserah.
Kok manut terser. Bawa napa mboten niki? Bawa menapa mboten, Pak? Terser. Bawa. Nggih, bawa. Dari Mbak Via kok dadi bawa? Ya iya. Bawa. Ganti jeneng. Mangga. Nadyan wujude mong peksi walaupun hanya ekor burung. Astagfirullah ya Allah. Kayak kan live streaming lho Bu mbekne dorang-dorong nek pesi ki apa kan terjemahke walaupun seekor burung. Sosok meneh ki nek jantung ringke ki ditinggal ngomah. Lah wong aku ki suwantene apik Mbak Fi agi ngateke ngono walaupun kula kok ora jantung. Ya menawa kan sing ning kono ngendi Sungai Mantan. Kalimantan kok Sungai Mantan. Ino terus kena. Si pleci ora usah digatekke. Kayak nyanyi apa orang baik gue surut surut pop leci eh tak meneng gue ya kayak meneng yuk udah bu mbak apa tau separuh hancur masa depan iya terus kena menjadi talinya branta dong sing nang Sulawesi arti nopo bronto bronto iki katresnan bronto apa pak bronto iki nek gatelen ngene lho bronto iki tegese iki asmara bronto iki artine ting gemok lho jenis bronto bronto iki spesies dinosaurus nah kuwi kowe wis rasane brontosaurus rasane nganggo arti kae jeblok sing tukang alah cari men paham yo alos manis nang sam make golek i si podang jenar ono benange po bareng iba bunga saya monggo Mbak Via pun lajengaken iso aman ning omah wis ora krasa yura
Semangat. Semangat. Opat. Aja. Ora bakal mati kali. Iyo bergoy ngikuti zaman mengikuti zaman nggih alhamdulillah sampun sedaya pun pinangkani Mas Galang enten siji meleh nggo penutup oh nggih iki mergane wis jam 12 punjul dadi nek lembukan kelewat jam 12 punjul iki kelebihan obesitas nah leser leres ana lewung kabeh jumeneng krocong monggo monggo al sinden dadi kono baris baris mriki monggo arep ning dhuwur opo ngisor monggo singgil napa ngandhap ngandhap dhuwur mboten napa-napa nggih manut yo yo Mas Kimpul napa-napa lewung baris
udang goreng ta. Sujune kula ki nemu ban karet lho. Lah ngapa? Lah mirsani sinden ayu-ayu ngene iki bojoku jan polae. Manusia struktur ning kono ilang arep lho. Apa? Struktur instruktur. Kuwi mau sing tukang ning arep mau. Sing apik yo Pak, apik tangane goyangane iki. Nek isik enom ki jan nanti. Iya. Ayo terus. Kene dadi anu apa? Celeret. Iya. Celeret. Kentenan leng instruksi. Aku nggih niki aduh bubrak. Kok arep dhewe Mbah Paut. Ayo ibu-ibu tahan perut. Iki joget ora senang. Sini-sini kok yo. Yo, berarti Sabdo, Sabdo. Sabdo. Yo siji, loro, telu. Sabdo. Sabdo. Saya pasukan gedang goreng. Kuning-kuning. Aja cerak-cerak banyu ndak ajur. Cerak kali ya nek nganu cerak tlaga nek kinter. Ndak ajur. Ah iya. Sabda
pangapunten, wiwitan ngantos pungkasan, mbok bilih kula kalian bojo kula anggenipun caos panglipur, kagem dulur-dulur mriki ugi pandemen sedaya kathah keladuke ngatur, keladuk wani kurang deduga nyuwun agunging samudra pangaksami. Semanten ugi Mbak Niken kalian Mbah Baot, menawi kathah anggen kula keladuk anggen kula gojek kalian panjenengan, nyuwun nyuwun agunging samudra pangaksami. Dawah sami-sami. Sekang semanten kula nedya ngelampahaken nerusaken lampahan. Oh, matur nuwun, Cik. Matur sembah nuwun. Monggo lajengaken. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Pakmu. Ayo. Neruske lakon ya, sadurunge neruske lakon ya ayo donga marang ngersaning Gusti sik kaya biasane. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, welaruhi Ki Seno Nugroho, welaruhi para pendhendhalang sakno semantor Al-Fatihah. Amin, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Mbak Niken akan sugeng kondur. Mbak Bau hati-hati aki e ngene. Arwah aki e gede aki e arwah drizin. Ayo, ayo terus kelakon makmu. Iya. Tansah marang sukma. Sinuk semaya winaya ngasepi sinimpen telenging kalbu. Ambukaning swara taren saking liap layap ngaluyup pindha pesating sumpena lumusuping rasa jati pong pong tan kawuso manjing wonten ing gupit sanggan sangarup kena ganti aka capok Sang Prabu Pulutya mapan wonten ing alun-alun negari Ndorowati sambat sebut kaning ayo Sang Prabu Pulutya